koneku kaya mau ke alhamdulillah 5 balen. Akhirnya apa? Begitu alhamdulillah sholawat beli ingat para hadirin yang semuanya ada di masjid ini, silakan keluar. Ajane wong awam, ustaz kiai metu kabeh. Masya Allah, nang apa metu? Begitu ulama besar metu masjid ambruk. Alhamdulillah, saking percaya pisan akhir masyarakat, ya Allah eling-elinge ulama besar, lamun muli metu mah mati kabeh ning masjid. Jere ulama, jere masyarakat, alhamdulillah. Ku maksude uripku aja sokatan menjustifikasi mengklaim orang itu adalah bodoh tidak bisa apa-apa. Traktir. Oh. Duduk di bisa apa-apa. Artine wong bodohku ilmu jahil al-alim are imune wong bodoh mah wong ngerti. Tapi likuli syai'in maziyah apakah anak keistimewaan ane alhamdulillah. Wong 50 tahun nembe belajar sembahyang. Barang jaman sekie akeh sholat jarang sholat. Benar. Ake luru pangan, luru sandang, jarang sembahyang. Benar beli keke. Benar. Ake pada ngaliwat, jarang sholat. Ake pada usaha, kelalen usoli. Ki peringatan Isra Miraj, ku peringatan usoli, peringatan sholat lima waktu. Ngabentuk diri manusia siji supaya tawadu. Cok coba ibu kula pentakon. Bu. Anggota sing mulia ibu. Anggota sing paling mulia di tubuh manusia ibu. Sing paling mulia ge wong. Anggota badan sing paling mulia di ibu. Durung pernah weruh. Anggota badan sing paling mulia di ibu. Sirah, sirah sing dikosok-kosok bakal adus rai. Nggih apa nggih Bu? Sing dipai anting rai. Ku sing disikin alise digawe-gawe macem-macem. Iya sirah, sirahku paling mulia. Sing apes anggota badan mah bokong. Lara utuh sing disuntik bokong. Lara weteng sing disuntik bokong. Lara panas sing disuntik bokong. Blengger setitik suntik bokong. Tapi bakal lagi sujud maring Allah Subhanahu wa taala. Sira sing mulia ananing duhur, bokong sing ananing sor, kowe lagi sujud bokong ning sor apa ning duhur? Hidup bokong. Bokong ning duhur apa ning sor? Baka bokong ning sor beli sah sujud e salat e beli sah ngedeprek. Berarti artine sing mulia gak baka sujud ning Gusti Allah mah disungsep aken karena menghadap Allah yang maha segalanya. Kue tujuan sholat supaya manusia tawadu sopan santun ning laki aja sok ngeneni bae. Aja sok nyeneni bae. Ya Bu, Bu, aja sok nyeneni bae ning laki bakal tukang sujud mah sopan. Ki maning laki ngarepane ngentut. Ya Allah Gusti, anak-anak. Ya Allah. Berarti tawadu kudu
sopan dan santun maring suami, maring sapa baiga, sopan dan santun. Kalimat usahada ngajarakan supaya kulalan panjenengan sami sopan maring guru lan murside. Insya Allah. Sing nomor loro salat bentuk kula sampean kabeh kono. Ari kono aku berarti nerima ning bagiane Gusti Allah. Iwak bandeng langka patile, iwak lele patile, loro sembilang patile, telu jair langka patile. Kowe wis ana bagiane masing-masing wong wadon. Bagianane ya ana wong lanang pada wong wadon karo wong lanang beda. Bakal wong lanang manguyu ecur, bakal wong wadon wes. Bener apa bener, Bu? Ya babki beda bakal wong wadon mah bakal ngomongnya ake wong lanang mah sepisan. Bener apa bener? Da wong lanang mah reme Adam. Berarti ana reme bakal wong wadon mah Hawa celangap. Bae bener apa bener? Werude bakal sedih wong lanang mah cuman kayak gitu. Bakal wong wadon bakal sedih, bakal sakit hati. 8 giga ning HP beli cukup untuk menceritakan kesedihannya. Betul apa betul? Sesambate kaya beli kuat, dunia wis kaya kiamat. Urip kaya beli. Astagfirullahaladzim. Ibaratnya turunin pinter panasnya membeli gelap. Blenake wong ditinggal. Kubu wong wadon mamang konon beli kau 8 giga mual mahi. Lamun sakit hati mantak rumah tangga tergantung suami. Beda coba. Wong lanang macul kapatan ning sawah, mual berisik. Namping iku langka wong lanang. Wong lanang cerita bar namping langka. Wong wadon man ngerambet lorowan sijine rangga, sijine duwe laki. Cenah. Cuk, ari cuk, kumaha si duwe laki jenang apa ngerambet? Laki gajah kinang, kinang langka gambire. Nginang langka gambire apa sih? Belong lanang langka pikire. Anak konon. Ari sampean sih rangga ngerambet ya kula mah ngerambet sebab apa? Kotak wadai kinang turungan geletak langka lanang. Lah. Astagfirullahaladzim. Anak konon. Berisik loroan wae berisik rambetku. Ya Allah wong lanang mah papatan macu kaya memang bae wong lanang mah Adam. Wong wadon mah Hawa. Wadon enggak apa wadone, lanang enggak apa lanange. Aduh ngebelani alhamdulillah iya nengan. Terus, Bu. Wis jam pira iki gedhen karo Gus Aap nengan. Lah setitikan. Ya Allah masih jam sawul. Sejaman ya alhamdulillah insyaallah ya anak kok Gus Aap kupas habis tentang Isra Miraj ning Gus Aap insyaallah siji ngabentuk kula supaya tawadhu salat limang waktu ngabentuk kula supaya qanaah sing selajenge salat limang waktu itu ngabentuk kula yaiku sing paling bagus kebersamaan karena salat sing paling bagus berjamaah. Berjamaah iku wong desa tergantung salat berjamaah. Bapa jamaah akeh berarti desa kue wonge pada akur. Bener apa bener, Bu? Bener apa bener? Wonge pada akur. Bapa jamaah loroan teluan berarti desa kue wonge beli pada akur. Paham?
paham. Konon ya Allah, pun sholat berjamaah berarti kebersamaan, artinya bareng, bareng manjing suarga, bareng, bareng bahagiane, bareng, bareng aja bahagia garo kula, aja sengsara garo kula, bahagia garo wong sejen, gelem libu gerangnya tersena gelem momongan kangje lagi sengsara magaro kula, barang wis bahagia jaga wong sejen. Ana sing mengkonon, ana jangan gombyang bumbune kuning, sambel goang pedes rasane, kakang niat demenan maning, ora kuat nahan larane. Masya Allah, sambel kok beli kuat wong wadon mantak rumah tangga priye wong lanang, bapak wong lanange setia rumah tangga bahagia. Ki jere sapa? Jere hadrotu syekh, yaitu Mbah Mbah Lirboyo, Mbah Magus Ali, rumah tangga bahagia terletak pada seorang suami. Oh, jere suami priye wong lanang wadon mah insyaallah bakal lanange setia, insyaallah wadon mah melu. Tapi wong wadon bakal wis dilelara tekan kapan bae gak beli kelalen. Bener apa bener, Bu? Yo boleh. Bener, Bu? Bener. Bakal wis dikecewain selamanya tidak hilang. Saya maafkan tapi tidak bisa saya lupakan. Ngomong itu mengkono wong wadon mantak wong lanange ditempa ning Pak Kyai Warim unggal malam Jumat mangga pada teka supaya dadi wong lanang sing soleh. Wong lanang arepan malam Jumat meneh ngomong arep ndik ya. Ya Allah, ngomongnya jadi sangkane arepan rapat, ngerti rapat rayuan perempuan ing tempat. Mantep. Wong lanang kuku, wong lanang ku arepan seminar. Ngomongnya aja awak aja sampai sening kamar, kamare sapa? Alasane ku bakane majelis iki ku sibuk, alasane kabeh kesibuk. Sing Jakarta sibuk, sing Parean sibuk, sing Bekasi sibuk, sibuk ngerti di sisi buuk. Ari sibuk di sisi buuk berarti di sisi nes buuk ke siapa? Buuk ke siapa? Rambute sapa hati? Hati mangga ngabentuk kula sampean kabeh kongkon bersatu bebarengan salat limang waktu sing paling bagus berjamaah 27 2 karo 7 sangaku dipardu akane salat jer kitab al-bajuri puridotu salatu lailatul isra'i qoblal hijrati bisanatin tanggal 27 sebelum hijrah nabi 1 tahun kuwi tanggal 27 tahun 0 sebab nabi durung hijrah bahkan durung hijrah durung ana taune ku dipardukan 27 sangat 2 karo 7 sangat berjamaah sing paling bagus 27 derajat sangat maning gae wong wadon nafsune sangat wong lanang nafsune siji ku ya boleh nggih apa nggih kadang-kadang tongkrongane bagus singkringane kurang bagus. Senengan wong wadonku. Enggak apa nggih. Wong wadon mah sangat nafsune, wong lanang mah siji. Bakal wong lanang sangat pikire, akale wong wadon mah siji. Mantap wong wadon mah rada telmi, telat mikir rada sunek, susah konek. Enggak apa nggih. Masyaallah loading.
Ana sing loding wae. Manko loding. Bahaya Kiai Arifin ngaji loding. Ki loding wae. Kula lagi ceramah ke loding maning wae. Kayak ngomong apa sih Ustaz? Ya Allah. Ana sing mengkono ana. Ustaz yang ngomong apa ana? Ya Allah Gusti. Bersatu beban rengan bu kula takon ning umah sok berjamaah beli sapa isun sapa isun oh konon iki presiden para bakaan wong beli adan rong bengi bae rong esuk subuh takon ya beli keje rong subuh lah kasih adan pada takon adan bae subuh beli ngaton anakku iku nah ning daerah Parian as-salatu khairum minan naum naume dawa pacendek. Oh, berarti ning pairan ma as-salatu khairu minadawa. Konon. Ulama takon minadawa dawa apa cedek? Ngomongnya sih dawa. Ulama beli ngomong bacaannya dawa apa cedek? As-salatu khairu minadawa dawa apa cedek? Dawa berarti as-salatu khairu minadawa. Anak-anak apa? Minan nome sing sing dawa bahkan yang pak bahkan yang suka sari ci asem kene pondok pesantren salafiyah bakal usum udan berduge mengkene blok barang bakal bentuk usung garingan oh kemarau wae supaya mangkat bae mang masjid baka usum udan mah weru dewe selimut tetangga mana mungkin selimut wah meneng bae wong parean euy mana tetangga hangat itu dalam ke malam-malam ya Allah bisa naik jawaan koni Gus Aab Gus Aab nembang Jawa segala-gala Jawa insya Allah bisa Gus Aab alhamdulillah waru konar video ini ke Gus Aab nembang anak Gus Aab nembang insya Allah wis sampai ya gantian Gus Aab mangga kula bareng-bareng sholawat rajab apal bisa nih turunin pawon sholawat rajab Allahumma piro jaba syabana wabalina Roma awas hati-hati aja Maradona wahasil makosidana mugi Gusti sadan Allahumma barik la
qasidana alhamdulillahi rabbil alamin wa hasil maqasidana. Bapak ibu ingkang kaula hormati, bagi-bagi sajaman karo Gus Aam. Saking kula sementen mawon waqad yurjali jarhi saifi burun wala burun lima jarohan lisan. Kalau pedang melukai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi kalau lidahku melukai hati hendak kemana obat dicari. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti, kalau ada kata-kataku yang salah tolong jangan lapor Pak Polisi. Wallahu muwaffiqil aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.